Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh kok, mur sak juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku rabinen. Tuman, tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumangsaku ndek biyen iki sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno, dinyah-nyohno ni piye laan. Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Ndek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho rumangsane. Wong aku ki perempuan baik-baik, Ngerti aku nek kowe iki apik. pendiam, lemah lembut dan anu sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku yo mur manuk. Kok ditawani manuk ae asem tenan. Wis to, enak-enak ya. Wah, mbah, Piye to? Ndang to. mbah. Nggonku iki ukir-ukiran. Ndang to getun ning kono ra gelem. Aku ki iki dina anu Mas Dedel duel keuanganku, mbayari tukang wulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ra apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga, lebih halal, gelem apa ora? Ya gelem aku. Nek gelem tak omongno makku. Soale wonge lagi masakno tukang ki hari-hari. Ya, gak sido adol manuk berarti. Pusing aku. Ora ora aku iki patang dina mangan sego ambek kerupuk tok iki. Delok raiku ngleyang ki lho. Gak enek gisine. Anjay.